sawijining desa urip kaluwarga sing kalebu bapak, ibu lan bocah wedok prawan sing jenenge Bawang Putih. Sanajan bapake Bawang Putih mung pedagang biasa, kaluwarga iku tetep urip kanthi rukun lan tentrem. Nanging ing sawijining dina ibune Bawang Putih lara nemen lan akhire ninggal. Bawang Putih lan bapake sedih banget. Rama nyapa kok ibu cepet ninggali kita? Iki wis pancen nasib awake dhewe, Nduk. Nggih sampun nggih Rama. Ya Nduk sing wis yo wis. Ing desa kasebut ana randha sing duwe anak jenenge Bawang Merah. Wiwit ibune Bawang Putih ninggal, ibune Bawang Merah asring dolan menyang omahe Bawang Putih. Dheweke asring nggawa panganan nulungi Bawang Putih kanggo ngresiki omah utawa ngobrol karo Bawang Putih lan bapake. Matersun Bu, ya wis nek aku balik dikit. Mangko Bawang Merah ya. Iya. Pungkasane bapake Bawang Putih mikir yen luwih becik dheweke rabi karo ibune Bawang Merah. Saka ijine Bawang Putih, bapake rabi karo ibune Bawang Merah. Bawang Putih yen bapak rabi karo ibune Bawang Merah, awakmu setuju ora, Nduk? Kula setuju Rama. Yen kowe kepriye Bawang Merah? Aku setuju. Iya ta, Bu? Iya. Awale Bawang Merah lan ibune apik banget marang Bawang Putih. Nanging suwe-suwe sifat asline ketok. Bawang Merah lan ibune asring nguneni Bawang Putih lan menehi tugas sing angel yen bapake Bawang Putih lagi dagang. Mestine bapake Bawang Putih ora ngerti amarga Bawang Putih ora tau ngandani. Putih, kowe kudu ngepel nyek isa-isa lan gawe kabeh gawean omah kudu mbok rampungne. Nggih, Bu. Putih, kowe kudu ngresiki kamarku sing kaya apa pecah kae. Iya, Mbak Yu. Ndak cepetan. Suwe ra. Iya. Bawang Putih bapak sarapan karo penyakit sing nyukan awake bapak. Pak, Putih nyuruh sini kalian Putih. Nduk nek bapak ninggal kowe sing rabi ya, Nduk. Dua aku Bawang Putih ya. Nggih, Bapak. Bapak, sini kalian Putih, Pak. Wiwit kedadian kasebut Bawang Merah lan ibune dadi tambah samenake dhewe. Putih, kowe kudu tangi sadurunge subuh kanggo nyiapake sarapan aku lan Bawang Merah. Kowe kudu ngeki pakan ternak lan nyiram kembang ing taman lan umbah-umbah sandangan ing kali. Ngerti ora kowe? Ing sawijining dina, Bawang Putih ngumbah klambine ing kali. Saking terlalu senenge, Bawang Putih ora ngerti yen salah siji klambi ibu tirine keli kegawa banyu. Sayange klambi sing keli iku klambi kesayangane ibu tirine. Nalika dheweke sadar, Bawang Putih nyoba mlaku ing pinggir kali kanggo goleki. Mami Bu, mati aku. Apa kuwi sing mbok bawa? Satir. Apa kaya ngene wae mbok go balik ge apa? Gak apa-apa to Mbak Yu, iki kancaku pas mbambani kali. Lah Bu. Sepurane ya Tir, gak usah dirubokne ati. Mbak Yu ke ancen ngono kuwi wateke. Ora apa-apa Putih, ancen panjalukku sing pengen tinggal karo kowe. Ngapunten Ibu, sandangan jenengan keri wonten leben. Oh, dasar ceroboh. Golek ana klambiku nganti temu yen urung ketemu aja wani balik kowe. Bawang Putih kepaksa nuruti kekarepane ibune. Dheweke nyusuri kali sing dienggo mbah-mbah engke. Srengenge saya dhuwur. Nanging Bawang Putih urung kasil nemokake klambine ibu tirine. Dheweke masang mripate kanthi teliti lan mriksa saben baris akar sing njalar ing kali kasebut. Mbok menawa klambine ibune nyantol ning kono. Srengenge wis miring ing sisih kulon. Saka kadohan ketok lampu sing asale saka gubuk pinggir kali. Bawang Putih langsung nyedaki omah iku lan nutuki lawange. Ing tengah dalan dheweke petuk pangeran. Marah-marah kami kayu. Sopo ya kae tak bedakane. Ayo ayo. Kamu kok Kula Bawang Putih jenengan sinten? pangeran saka kerajaan timur ya. Kula tasih tadi gawean. Arep
ndi? Cepat. Tuhan Allah kayak karono. Sopo kowe, Nduk? Ana perlu apa ning kene? Mbak kula Bawang Putih, Mbah. Kula lagi madosi klambine ibu. Kula ingkang wonten lapen. Napa panjenengan ngertos, Mbah? Iya, aku weruh klambi kuwi. Klambi kuwi bakal tak balekne, nanging awakmu kudu ngancani aku suwene seminggu ning kene. Nggih, Mbah. Wis ana seminggu Bawang Putih urip karo Simbah. Saben dinane Bawang Putih ngewangi tugas omahe Simbah. Mesti Simbah rumangsa seneng. Nganti akhirnya wis seminggu Simbah nyeluk Bawang Putih. Bawang Putih, rene Nduk. Wonten apa, Mbah? Monggo. Kowe wis ana seminggu ning kene, lan aku seneng mergo kowe bocah sing sregep. Nek ngono kaya janjiku, aku bakal balekne klambimu. Lan sijingkas nyo. Kanggo awakmu mergo wis ngancani aku. Kenusa, Mbah? Ndang to, Nduk, wis to trimonen. Nggih, Mbah, matur suwun. Iya. Kan omah Bawang Putih nyerahke klambi iku menyang ibu tirine. Bawang merah lan ibu tirine lagi mangan iwak lan langsung ngapik-ngapik Putih ben gelem mangan iwak iku. Ibu, niki klambine jenengan. Ya wis kaya kono. Aduh, suara aku. Iki disisak nunggu Putih, Bu. Ya, Nduk. Ndi Putih culun. Putih, ini aku Ana apa, Mbak Yu? Iki ana iwak panganan aku sering ngarep iki. Mangan lho, kudu. Nggih. Loh, akhirnya aku le mangan enak. Loh, katir! Enggak tiri aku, manjaku. Bawang Putih balik ing pawon lan buka hadiah saka Simbah. Bawang Putih kaget nalika hadiah sing dibuka isine permata emas. Wah, emas! Ibu-ibu emas! Wah! Gembel, oleh sama ndi kowe pas pertama tak iki? Lah ya oleh kon ndi nyolong to we? Ya kowe oleh sama ndi? Aku lah mas kuwi sama Sama sapa? Nyolong. Nyolong to? mboten, Mbak. Sama sapa muni ya? Nalika iku aku golek klambine ibu sing kegawa arus. Wengi aku nginep ning omahe Mbah sing ning pinggir kali. Aku dikongkon Mbah kon rewangi seminggu. Sakwise seminggu aku diwehi kotak iki sing isine emas. Apa kowe awakmu gak oleh tak apa sama iki? Pokoke iki nggon aku ribu iki to, Bu. Ya, kowe nek nganti pisan-pisan nunggu iki, Awakmu tak usah teko omah iki. awakmu gak berhak apa sama kabeh iki. Omah iki, klan kabeh iki nggon aku ribu, ngerti ora? Su iku pangeran mara ing omahe Bawang Putih nalika Bawang Putih lagi nyapu. Awakmu Bawang Putih to? Nggih, wonten apa pangeran mriki? Nggih, ana apa iki, Pangeran? Ya Allah, Pangeran iki anakku sing ayu dhewe, sing sekep dhewe, ya Allah. Ini apa iki? Kok ajeng lamar putrine jenengan? Loh, Rek, aku gak duwe anak sing jenenge Putri lho. Loh, berarti ya aku to Bu sing dilamar. Kita les sing gua lamar. Terus sing kuwi pangeran sing putih ae. Lho, ana apa pengawal anakku sing ayu dhewe sing abang iki daripada sing putih? Bulu gunane lho iki. Kula ajeng nglamar Bawang Putih sanes Bawang Merah. Ajeng kula beto teng istana. Ajeng kula dadosaken garwa.
Akhire bawang putih lan pangeran urip bahagia ning istana.